Apa ya lek ngarani Pak? Jagal Pak. Oh, jagal ki nggih sapi, nggih wedhus, nggih kebo. Oh bisa ya Pak berarti. Heeh, Kan ya. padha kewane Pak. Iya padha kewane tapi kan gedhi karo cilik. Oh lek gede jagal. Jagal. Lek cilik berarti jigil. Ora potong. Oh. Potong ya. Iki lho. Monggo Pak Gianto, Iya. so Bu Yayu. Tadi sudah ngendika mau foto bareng-bareng di panggung sama Mbak Niki Niken. Mbak manten sama Mas manten namanya siapa? Mbak manten namanya Mbak Nadia. Mbak Nadia sama Mas Irfan. Mas Ivan. Irfan. Mungkin Mbak mantennya dulu enggak apa-apa. Sambil menunggu Bapak Ayo, sama iya. Ibu. Mbak Nadia sama Mas Ivan. Iya. Ayo, Nggih. Jan. Malah gedemu karo manten bedok malah gede kowe to, Ken? Lah nggih. Heeh, iya. Oh, gitu. nggih, sampun TV. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga sehat selalu. Ya. Yang penting jangan gerusa-gerusu ya. Iya. Sajae kowe iki nuturu kowe wis rabi po. Enggak. Sik kalah pengalaman karo Mbak Nadia. Dengerin dulu. Kenapa? Jangan gerusa-gerusunya itu jangan ke susu. Apa itu? Jangan ke susu mana itu maksudnya. Ya ora apa-apa wis sah kok. Ya enggak. Maksudnya Kan piye? kalau semakin lama semakin matang untuk mempunyai anak. Jadi ki wis siap tenanan ngono lho Pak. Ya takono, Ora Mbak kaget Nadia kok. takono siap duwe anak apa urung? Sudah siap apa belum mendapatkan momongan? Siap. Insya Allah siap. Mas manten siap Sampeyan nganaki? siap ora? Kok bojo mbok kon gendong sampean lunga. Siap ndak? Insya Allah siap. Insya Allah siap. Pengennya punya anak berapa Mas? 2 aja. 2 aja. Sampean berapa Mbak? Yang banyak. Yang banyak piro? Sak lusin? Ora masalah. Ora masalah kowe anak rezeki kok ya. Yang pengen gadah putu pinten Bu? Kanton mriku pinten? Oh manut berarti Ibu. Ibu ini berarti apa jarine? Apa jarine bocah? Dan jenengan pinten Bu? Wong Oh, niki anu adike manten to? Nggih, Pak. Adike nggih dereng rabi. Oh, di SMP to? SMP toh? Oh, Masalah. sampe di SMP toh? Oh alah, ya ampun. Lagi apa metungul tekan kan kene. Hei. Metungul. SMP kelas piro, Mbak? SMP kelas berapa? Kelas 1. Kelas 1. Kelas 1. Loh, gede mana? Ya gede wis saiki gisine terjamin kok. Oh, setiap hari makannya ayam, Mbak. Iya, betul. Iya. Mbak namanya siapa? Mbak Afika. Sok nek rabi aja lali nanggap Pak Kangko karo Niken lho, Ge. Aja gelem dibedak-bedakne. Sok nek rabi. Ditungakne bapak, ibu sehat, lancar rezekine, sukses usahane. Nggih, Pak, nggih. Insyaallah Gus gendeng. Bos, amarga almu ning gontor. Oh, Pangapunten. nanggapi kok gendeng. Insyaallah. Ketoke udan deres Pak niku mungkin bakal. Oh, alah anu to gontor to. Nggih, siap. Oh, nggih, siap. Iya. Gus gendeng kalih niken nggih, Pak, nggih. Nggih, Nah. alhamdulillah nggih mboten damel Pak Kangka ta, nggih. Ya. Aku ya tanggapan dhewe. Monggo Monggo foto foto riyen, sarengan. foto riyen. Ya. Foto sarengan. Ibu nanti mriki, Bu. Ya, ken ora vakum. Ya, gamelane dionake. Adike mriki. Mriki. Bu kali Bapak. Tindingane ya. Ayo sungkem mring ibu para iwi. Adicara foto sesarengan sampun kawiwitan. Kemanten sekalian samya bingah ing manah legoing nala. Sumengkem dumateng padanipun ingkang Rama saha Ibu. Lumaksana kanthi repepeh. Sumengkem dumateng Kanjeng Ibu. Bukarati